Wah, iki apa Adipati? Ya. Oh sing jabuti nyawane titah. Ya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawa cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge. Wah. Waduh, truk. Waduh. Blegek kekugek sadulita. Mel. Aku wewangi ya. Siap. Kowe rasa wewangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kono kowe mundur kono. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeg ya ora medeni. Mandeg ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasa. Ya semen nek kakane arep mangku ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, Mesti kowe ora ikhlas. ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Di kakang ting mentalip ngono mbok mudhar ya men. Ayo wis, ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan iki gayan aja mung kandhek ning karep ning tekakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat, kowe dasare suwane ngunek-unek iki Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unek Bathara Guru jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina, ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Brahma iki Bathara Diwaning Geni. wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma, Bathara Brahma Diwaning Geni, maju kudu telesik awake. ayo. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu, Weh, ana. Diwaning apa iki? Diwaning Angin. Sebelah angin kuntal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamu ten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya. Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halaman gitu. Iya. Yang wis muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus paling muni kok ora aku dhewe Mangkat yo. yo mangkat yo rasa kok karo ngomong yo. Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra gitu. Dewa sikile ora kambar mal. Ora. Ilmu hitam.
ilmu hitam iki kancane Wanda udu mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi takoni guys sampean sapa dewa takon ngarang ulun ulun sapa ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Purnata Bagong dalem sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh, satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Biyen iki kowe sidane ya glete dadak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalat, ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat to. Mancen nekat ngono. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grama kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep diajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tapi mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Enggak mumbul. Lho, iki kowe. Hah? Dadi aja dume Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus nundak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku itu. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu iki, aku ora ngerti bidane sapa. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapakku kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kuwi? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngambleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Damu mripat. Ngopo? Aku tekan kiri kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibontok kaya penjahat.
pancen kepidak menungsa molek butuh males, Dra. Bagong ki menungsa duwe perasaan. Ana kowe arep ngarani karo aku nek iso bangga. Wani arep setawat dari awakmu. Ora minggat kene marganing patimu. Kowe panangane Petruk. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kowe kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya bareng saka tangan-tangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani ora ngono tak adene ngono sing ndak ora gayeng. Wani ora aku. Sing tak wedani matamu. Apa-apamu? Ki merkane pati pangha kayane. Iki merkane maju bacare. Wajan. Iki tak adiar mati terus. Lho. Sebabe nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Oh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa to? Urung. Mau candak sawana diantel jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-aji. Oh ta. Satonjo. Ayo. Aku diingulo dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, heeh. Nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju mulai diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jas. Tenan tetep tak slentrek yakin. Antem kon weteng diek dhek dingklok slentrek tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dengan aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi nyungkus iki. Nah. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso grayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin kuwi apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lu. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep sambato lekane atiku kowe. Waduh, untung aku. Wah!
Kakang Bathara Indra kena apa? Medyan ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Wong Sapa iki? Ulun Bathara Brahma. Weh, dewaning geni. Iya, nyilirake Mas. Us. Arep ngopo? Engko udah terandhe geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Hah? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Ku paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, ngene ya. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Kowe candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku mungsuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Wiladal mati Iki margane pati megane. mati ya. Piye, Gong? Cara Brahma bajigur ngono. Kang apa? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku mbajul kono kena sithik, aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek este. Bareng kok golek este barang ora. Tulung iki nek ora tau mbene weteng kula tenan golekno este bayarono sisan. Wah. Can nekat ora jamak-jamak ora Kene. Kuyang ringkira tambegan ngono wis mari. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong iki. Penyakitan piye kowe? Kok gede banget semua kok, Gong? Mbok rasa trewet. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane gong. Padake klontong sampi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Ya ora gleleng kowe. Gleleng kok piye. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temgguru. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Ya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Yo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira kowe Bathara Yamadipati njabut kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu regane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya.
Oh sing jabuti nyawane titah. Ya pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu cabut tenan iso mati tenan. Wah. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya mati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke le. Lebokke Gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbah wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi Gong. Baru nyawa kirik kok ya. Gong. Waduh. Emoh. Mbah wis cilaka iki. Wah, Petro, ayo, Chandra wae. Wah, dah. Alhamdulillah bener Gong. Ya Madipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok ngene. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora lho. Arep didol-didol ora. Lho ya Madipati sing ngoyak. Minggir to. Arep tak apa? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Jabut genti mudar kowe. Ajake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang ora tak jabuti metu dhewe. Lara nutuk dingonane kowe. Kejengkit panis e. Kowe nang anu sok aleman e.
Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya, iya. Oh, lah edan dipreteli. Ya. Ayo kuwi kan apa jenenge bus kabeh. Waduh meh anyar rombongan lurik. Ayo jalan kene. Ya, wah wis. Ya. Nah iki tampane. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Kuwi dikerok jenggone kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, yo men kuwi senengane kok sengarep. Sono mulai kono. Yogi kowe. Wis bali kono. Mewah-mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Pak. Wah. Pandhita kang kinara wangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone miang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit. Mas Tunomo sidam sekaring bawun langga. Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa. Bagong, Petruk, Nala Garing, kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake lawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang kayiwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani cis Trisula ora kobong wong sak padukuan aja dundang manik moyo keparat. Wah, ayo mundur le. Mundur. Marekaten prayitna sumuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi manik maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong napa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe entuk kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah musuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok perwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun boten peduli. Bagong boten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Weh, dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu, manut karo bapak. Nek ora manut dak malah ora takon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dume tangane papat. Ayo, gelut karo aku ning
Tanganmu loro wae. Lho. Tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe rasa ngelu-melu ben bapak. Men bapak kok men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candra Dimuka. Weh, lha aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kalian kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manikmaya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kalian kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manikmaya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten parengaken Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Saya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Ora ngrasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki umpama ndek gegayuhan, terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapak kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora men mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu wae. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae kelas kowe do nangis ngopo? Ya mengene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok duparaimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dong lumacan. Wong kok sing diarep-arep kok warisan. Aja, Pak. Ku duwe sertifikat 3, ngandel ora. Didom sik, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ketokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Rek. Aja rek. Aku ya wis
wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip iki lakune nendine? Kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ya ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Kulon kula mboten kantun, kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Terus? Bagong kok ora nangisi awake dhewe. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora duwe perasaan apa-apa, Gong. Iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Hei aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku bangun iki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas belane aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do belani karo aku. Pun kula nggak digawuri. Pun mboten caritaken cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Ya dilukis. Wah, angel, mesti angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Wong mati kok ora ikhlas. Mati ku sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Garing ikhlas. Mboten ikhlas napa? Bapak ora ana kok kula kene sing sambat sebut karo napa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplungaken ing kawah Candra Demuka, ulun bakal maringi Dewandara lan Jayandara lawan Bagong Semar Badranaya. Semono tresnane mas-mas kuro bapak aku nganti wis ngiklasake nyawane cemplungke ning kawah mung paduna aku ben entuk Jayandara karo Dewandara. Kok sepi ya suwe-suwe. Ora ana sing tajak omongan, ora ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pahit. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki jandane kuwi tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ngemu-ngemu karo aku arep melu mrang ilmune wong cilik-cilikan sing iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to. Terus sapa sing bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Ya piye, Bagong?
Bapak kali gareng kali Petro digawa teng kayangan. Lha kena ngopo? Belane kali kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lha kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kowe Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ngono ngadilin wae. Ana sasmintane nang jagat wasane Ngombatara. Ana apa wae, Kang? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kali Galeng kali Petro digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelane kali kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah secaki laran. Sedika sak Dawud. Lah, tak mati meneh. Endi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP di Kayangan? Nah, mumet polisi ini lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana patroli nggak bisa sampai sana? Sudah terserah, uang urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejemer jamaah-jamaah. Munteng wae dipateni. Jane ganteng. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki biyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Den. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang Kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Pak. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan.